Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel YouTube Agama Sebelum. Halo pemirsa, kakek ngudek sego, ngecupno sego pemirsa. Hari ini aku arep jupuk lumbu pemirsa. Arep yo iki selerane wong yo dhewe-dhewe pemirsa. Aku iki lumbu senengku tak tumis sampai tak sayur asem lah. Aku lagi pengen tak tumis ae. Nah, iki kenapa aku ki masak ngontenku masak aku dhewe, jujur tak masak nang awan pemirsa. Soale biasane iki sego kuning ku ndekne nggo sarapan ambek awan. Kadang ki 3.000 tidak yakin pemirsa, masalahnya kan nek nukokno anak, aku iki paling jujur ki sego kuning karo endhog. Senengane kuwi. Dadi kadang kula ki luweh, kadang sarapan isek separo ngono, kadang tak selame jikom nggo eman pemirsa. Saya uduke enak marai. Dadi awan iki dimaem ndek meneh, yo kadang tek kadang yo ora. Dadi awane lagi aku masak nang ndekne. Sabar ndek mangan. Soale yo masakan kanggo Jojo yo kuwi wae, dadi jarang tak kontenku pemirsa ben gak bosen nek nonton. Kenapa memang jarang tak expose ya, tapi tetep tak masakno pemirsa, ora tak masakno ora dadi sakmono gedene bocah. Jeneng bocah tetep tak masakno. Ku mangan opo nek ora dimasakno. Memang sering banget ono sing takok. Tak jawab ning kene, kenapa aku ngomong ngono berarti pernah ono sing takok pemirsa. Ya pemirsa iki yo akeh. Tak jawab engko yo ono sing takok neh, jenenge sing nonton iki yo akeh ya pemirsa. Yo mohon dimaklumi. Ketok ora pemirsa. Wis pemirsa, wis pantes dadi juragan lumbu burung pemirsa. Tidak tiap daerah beda ya. Ana sing muni lompong, ana sing muni apa ya nek ngarane lali ya. Nek biasane wong Boro lumbu, Mbak. Daerah Boro, daerah Tuban, Jonegoro nek muni niki lumbu. Lah iki winginane tak kon jupuk ae, Pak. Jenengan jupuki, jenengan sade, Pak. Tak kon ngedol Pak pemirsa, ben tuku rokok, ben tuku bensin. Ini memang permintaan bakul pasar urung akeh. Jadi tak jupuk mok sithik wingi pas aku ngloni Jojo. Dadi ya lali ya bukannya lali, gak sempat tak konten wingi. Kita masak dhewe pemirsa. Oh, jane aku mek. Aku masak sepiro lho, pemirsa. Masak ora akeh-akeh. Dhewe anak. Sepiro? Jojo ora doyan ngono. Paling masak Jojo kuwi nek bayem, jangan bening, terus sop ayam. Wis kuwi doyane bocah cilik. Aku tapi gak seneng umbine pemirsa, nek umbine ben tukul neh. Piye? Wis pantes burung dadi juragan lumbu. Ayo Meng, awas Meng. Ini ora tak tutup kok mesti rese pemirsa. Durone. Kita cuci dhisik ya pemirsa ya. Tak cuci dulu. Ya pemirsa, maaf tak skip. Suwen. Kena tak cuci pemirsa. Iki mau yang mbek cucu tangi tak arah resik. Lah, saya tak geprek dulu. Aku gak ambek saumpine pemirsa, aku ben tukul. Iki kadang kan ana sing mari gatel. Nek iki lumbune gak aku. Iki ae Pak angger pokoke dipanen Pak ngono ku. Nek kalau mati golekno bibit neh Pak.
tak emang ngijil. Wingi jare ya sok nek ana permintaan akeh ae. Subur misal, nah kaya kebon numbu. Nek aku gelem ya sak gelemku. Umpama nek mae pengen kadang WA aku apa telepon kan jupukno, kadang pengen jangan. Paling jangan lumbu tak kon mek kene lha apa tuku wong duwe kebun dhewe. Tapi kan yo ora bendino mesti mae. Ya aku paling seneng tak tumis misal nek jalan asem ki nek pas Mas Santono, jalan asem ki nek kakean mesti omen-omen apa bisa gak tau entek. Nek tumisan itu kan ndang entek. Nek besetting ini. Oh ini. Iki versi aku lho ya, kabeh wong ki dhewe teknike. Nek aku ngene, iki soalé kok dene apa? Nek nyerat gorokan. Bisa. Iki lho. Nah, terus emang senengku tak tumis. Engko tak cuci nih. Oh, iki ngene. Iki ana sing gak ana. Aku lho sepiro pengen. Jujur gak doyan tak masakno dhewe. Bar ngonten. Kayak ngopeni ndek isik sarapan. Iki kak yo aku ngidap konten kudu wayahe mergawe karo YouTube kayak store. Iki kok sakmene iki yo nyimpes bisa. Iya keladi apa biasa ngarani ya ono sih. Tiap daerah penamaannya dhewe. Ya biasanya wong kota wong anu nek wong apa daerah liya iki ngomongnya langsung muni kelompong. Nek loro lumbu bisa. Dalam nggih senang. Aduh sik bisa. Oke pemirsa sudah. Engko tak cuci nih. Berarti ngerti Pak lumbu tangane ngene. Ini bumbune bawang merah, bawang putih, cabai. Ini tak ulek pemirsa. Memang nek misalkan kebanyakan tuh diirisi iki aku tak ulek. Aku seneng nek lumbu iki tak ulek. Rasane iki beda ngono pemirsa. Kita wani geprekan laos lali. Wih, ya tempenya tak irisan dhisik pemirsa. Iki asline iki arep gawe bakwan sayur alias nek wong kene ngarani pia-pia, yo ote-ote iki tapi stok tempe ku karek sithik ape tak sudo. Engko nek selak jamur ngono pemirsa. Karepku. Karena aku nek tuku niki sak papan, gak mesti langsung entek. Sekarang tak sisa pemirsa. Ya bener truk ndak ape negur wet iki. Soalnya wedine usum mudan iki kena angin kok ngebay omah kan bahaya pemirsa. Bener Pak Lurah nekakno kuwi. Circle wingi wis rong wet ditegor terus sebagian yo ana sing dipek dienggo kayu bakar masak. Nek kan toto ana sing kebanyakan yo ana sing isih nganggo apa kayu bakar pemirsa. Nah, nek bakul-bakul sego iki nek gak nganggo pawon nganggo gas yo boros. Nek bakul gede, bakul sego pecel, sego apa. Nah, iki masuk iki tak antekno stoke pemirsa masuk iki. Kan kuwi tinggal lawas cucuk. Kadang belum kadang orang jenis bocah. Ampun sisa sekalian. Iya enggak, kepentingan.
Bisa tak skip dulu, nanti tak lanjut. Memang bumbunya tak ulek tumisannya. Kita goreng tempe. Sebentar. Ini kita sorsek. Ini tumisan bumbu ya. Tumisnya baik-baik kita. Kita ke layakan penanam tuh gentong. Ini gentong ngebuang pemirsa. Kita membuang gentong waktu tidak dibuang. Terus kita kasih air sedikit. Udah alusnya pemirsa. Dan alusnya. Minta maaf ya pemirsa, sebelumnya bising suara circle spin meneh yo main pinggir jalan. Setelah juga iki memang program penebangan pohon tua-tua ben gak merubuhi rumah bahaya ya. Terus kita lanjut ya. Terus iki sayure mantep ora pemirsa. Mantap surantep. Sudah selesai gimang tumis lumbu bumbu ulek dan tempe goreng. Yes, pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Pokoknya tetap semangat untuk hari ini. Ojo lali like, komen, sampai keluarga Mas Geblom. Hari ini masa apa? Tetap semangat para ibu-ibu. Ojo patah semangat. Semoga hari ini bermanfaat dan bermakna. Oke? Terima kasih nonton kontenku. Pak ojo lali like, komen, sampai keluarga Mas Geblom. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Dadah pemirsa.